Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channelnya Keluarga Mas Goplem. Karena berhubung Mas Goplem pemirsa merantau ya, kerja ikut orang gak setiap hari bisa buat konten. Jadi aku sebagai wakilnya. Wakil guys. Aku bingung nih pasar. Sakjane wingi sebenarnya aku pengen nang pemirsa. Pengen nang Laskar. Sore udan deres. Aku yo heran ini sebenarnya masih kemarau, tapi kok yo kemarau iki selalu hujan. Lucu yo. Aku ada didendeni mbahku. Kok didendeni mbahku? Yo guyon-guyon lah karo tangga-tanggoku. Pas akhir zaman Mbak yo. Mosok kemarau. Hujan yo Mbak. Ya setelah zamane wis tuwa. Zamane wis tuwa guys ya. Apa sih golek urip iki? Melanjutkan hidup. Golek duit. Yo karo golek aman. Ya tek ora lah wong kemarau seharusnya Kemarau seharusnya ya tidak ada hujan ya menudan nah dek pemirsa kira dipertanyakan ya nek secara agamis seperti itu alasannya ya. Tapi nek secara geografis ya termasuk kemarau basah guys. Oh ya, kan kayak mangan pitik. Aku mulane nek ngecut mas sego iki mesti tak luwehi. Ya kuwi pitikku iki ora cukup nek tak kasih jagung tok, guys. Mesti njaluke mbek apa? Katul karo parang. Ndi mang? Ya pitik lekku ya melok nimbrung. Tapi angger gak menangane ra apa-apa. Wis menangan iki lho aku. Terus menangan iku pitikku jenenge kewan itu sih. Tapi ra apa-apa pemirsa wong tek mangan pitik liya ki yo. Ya sudah kok cuma kan pitikku dhewe kadang kalah. Lah yo bangkok iki pemirsa. Bangkok kan fisiknya kuat. Yes, kita aduh golek apa pemirsa aku dhewe yo bingung golek apa. Kok golek jagung ae lah yo piye? Nek aku ngingoni lele yang goleke pelet. Golek jagung yang mergo punyaku yo ayam. Nek urip nang desa ku memang rada enake yo kuwi. Ngingo ayam yo guys, ngingo ayam ki. Ngingo ayam ki isek bebas isek. Tapi nek nang kota yo seneni wong nek ora duwe lahan. Ini lho pemirsa ya apa? Mau manasi motor dulu. Sakjane sebenarnya di standar tengah cuma aku gak kuat pemirsa. Rodok trauma aku standar tengah bit iki. Soalnya aku mbiyen yo ebitku kuwi sing nang Jepang ki tak dinggo bapakku kuwi yo awale aku tau tiba wis trauma aku. Sikilku sampai tak pijet. Masalahnya ketekuk pemirsa. Standar aku terus tiba nyungsep ketekuk. Kena pondasi rumah ini iki. Jadi rodok trauma terus. Tas ini iki tas isak warga untuk tas iki ana sing ngesir lho iki aku dikei pemirsa kayak Mbak Ani kuat lho pemirsa tas iki ya Tante Denin to baru Mae Mbak Ismanto kuat tas iki aku bonjo-bonjo pemirsa
Ya jenenge aku iki ya blonjo ya pemirsa. Blonjoku namung cedak karena memang buru apa jenenge ringkese juga hemat waktune tempatnya juga terusan apa nih ya juga memang ya wis silaturahmi karo tanggane wong kebanyakan yang jual di pasar Kapuan iki tetangga sendiri. Terus juga satu lagi nek aku belanja memang seperlunya apa ya sing tak konten kuwi pemirsa. Aku ki apa jenenge misal tuku jagung ya wis jagung wis diluk mulai ditata jagungnya di spill nang pemirsa. Ya aku yus banyak belajar dari saudara-saudaraku yang konten, juga belajar dari konten-konten yang lain ya yang buat konten sudah lama. Ya kan bukan berarti kita selalu identik dan sama, seperti konsep dasarnya belajar, bukan berarti baju harus ikut sama, durasi harus ikut sama, enggak. Seperti awake dhewe iki belajar piye carane kesehariane yo karo resik yo boleh. Bancaan masak ayo di konten, bukan berarti harus durasinya sama pemirsa yo. Aku yo belajar kok, banyak belajar. Tapi bukan berarti saya belajar harus sama dengan yang lain, harus identik baju, durasi gak harus. Sistemnya, konsepnya belajar itu seperti itu kan. Aku belajar kok misalnya dengan siapapun. Karena belajar itu tetap kita panasi sik pemirsa, ngono gak tak panasi rusak mesin itu. Ya sebenarnya sing apik yo mang diongklek. Gak kuat aku pemirsa. Nek sing miyoku kae kuat aku. Aku tak golek apa ya sakjane wingi pengen nang Laskar aku ya ambek jalan-jalan sore udah duwers pemirsa gendeng gue sampai kelorot ape ngongkon tonggoku kene wonge dikongkon wong matun itu ngambilin rumput liar sina sawah kuwi dibayar. Lah jare iki kan ya sebentar lagi yo apa jenenge hujan ya sebelum kene Mas Santo mulai takon benakno terus ini kita lanjut lagi ya pemirsa. Wis sampun sampune nggih Mbah. Wis nang kene ta matine. Dereng Mbah. Loro kok sore cek mangan jagung godhog. Walah yo. Ya masuk angin. Nggih. Bener rumah sakit wis nang dalan mati. Kena aja. Penanggi Sampai golek tempe guys, guys. Dalam langsung mlebu ngono? nggih. Loro papat pitu. Pitu 14 sampai 5 sampai 19. Mbak, lah yo karo nambahi. Mau aku senang pakai yo. Itu apa guys? Ini guys, boleh apa guys? Ayo Mbak. Ayo dek, kaki dek. Iki pemirsa, iki lho Mama Zaki kalau karo pasar Kapuan yo cedak guys. Wis sepeda balik pemirsa. Yo isih pagi sih, jam 6:30. Nah, aku nek konten yo wis sak perlune pemirsa. Lah belanja sithik yo pakan anu wae senene wong. Sungkan tungguku guys. Dan pemirsa. Yo seperti ini ya belanja wis ngono kuwi guys yo. Memang terakhir aku wis belanja nang pasar Kapuan karena yo cedak juga yo nekoni dagangane tanggane juga sebagian bate-bate Pak nang kono. Itu susune bocil mang. Soal jajan iki ndek sore. Ndek awan kok ndek awan karo aku tuku banyu. Aku kan punya 2 air pemirsa yo. Air isi ulang untuk masak dan air mineral asli untuk minum.
Yo gak gini-gini sih, memang air pami bersih pemirsa, cuma memang aku seret dan lebih seneng isi ulang sih tak masak. Tuh, oyongnya segede gaban guys. Tinggu sayur bening. Aku nih nyayur bening memang kadang tak kayak oyong alias gambas. Gambas segede gaban. Kita spill ya, kok mungkin konsep dasare kontennya aku ngono gak mesti harus identik nang, agak harus kambingnya kudu sama mbak, durasinya kudu sama mbak, gak mesti. Seperti konsep dasar kita belajar. Oh nih belajar nang pasar ki kontennya belanja, berangkat pembukaan belanja, terus kita spill. Karena apa ditambahi lagi durasi untuk konten yang lain, nata belanjaannya lah mas. Gak mesti harus identik mbak, kudu podo karo iki lho mbak, klambine si A si B si C mbak, durasinya podo ngono mbak, ngene-ngene. Gak harus. Sepertinya awak dia belajar konsep dasar. Nah tempatnya pemirsa namanya sawah apa? Kok aku ndelok sawahnya kok ayu-ayu. Nah, nukon dagangannya tomboku kene guys. Ini namanya sawo kecik, sawo coklat nih bahasane wong Jepang itu sawo kecik. Meskipun isek podo sak kabupaten yo. Ngomongnya kadang berbeda bahasanya yang cepuki, kayak Duna, Rinjing, terus Pelas, nek ngono ki bakwan jagung, lebih ke penamaan. Nek nang kene nek nang cepuki mbah ngomongnya yo sawo lah kudu wae. Aku nek ngomongnya sawo kecik, kan ada dua toh, sawo Manila atau sawo tusuk dan sawo kecik lagi. Sekilo tadi 13.000 dienggo stok buah nang omah. Dek mbok menawa kok ana kancaku dolan, tanggane dolan ditawani. Mbok menawa dulure dolan, tak nggo stok suguh-suguhan guys, jadi konsumsi sendiri. Nah, seperti biasa. Untung ae mau tak kira lali Bu Titik. Iku nek ra dikei anu. Ki mang lada kembalian guys. Terus nek telur ngene iki aku gak wani nyetok akeh karena apa? Nek kesuwenku juga elek. Nek kesuwen ora dadi dadar, kuwi kok elek dadine ambune gak enak, guys. Dadine nek wong niku nek bosok. Ini yang saya tunggu. Golek jengkol orang ketemu pemirsa. Ora ngono, Nduk. Kuwi kakak ipare bakul sebak sing pernah tak iku lho pemirsa, tak tukoni terus iki lho si Teteh. Kuwi kakak ipar. Aku golek pete, mau pete piro pemirsa? Aku lali, mari yo mbek marik-marik yo. Oke, guys. Jagung, nek jagung putih ku sekilo 8.000, nek jagung kuning 6.500. Nek baru isek panen yo tak tukoni pemirsa, baru wis entek panenane. Terus tempe. Nek di sini tempe ku nek sing plastikan kecil-kecil kuwi nganu pemirsa isek mentahan, dadi untuk besoke lah. Nek aku kan tukuku senengku sak papan iki 5.000. Wis tak spill ya wis pemirsa yo sing iki. Nanti ditata-tata guys, beda lagi kok. Wis pemirsa, terima kasih ya, kegiatanku ya seperti ini. Belanja. Alhamdulillah kok nemu sawu. Aku pengen sawu niki ayu-ayu apik-apik pemirsa, fresh. Masih bakul nang pasar takon pasar cilik tapi fresh. Mau ana pepaya 10.000, terus ana buah naga, aku pengen sawu wae. Nggo suguh-suguhan pemirsa. Aku yo ndang isuk jam 6 wis panas, setengah 7 iki wis panas, mbok masalah apa? Nganu, guys. Kok nek aku kawanan sithik setengah 10 wis gak ono bakul. Cuma ya ono ki bakul kelapa, terus bakul buah kuwi. Liyane wis dukuku. Bismillah. Terima kasih ya, seperti ini ya, jangan pernah bosen ya guys ya. Ya wis iki belanjaanku ya, karena aku nang Papuan ya belanjaku memang luwih seneng cedak. Misal mlaku yo tekan pemirsa. Pernah motorku mogok aku mlaku blojo. Iya itulah juga kebanyakan kerabatnya Pak saudara-saudarane Pak mertua iki nang kene. Dadi yo ben silaturahmi karo tuku dagangane, guys. Iku kenapa tujuanku sering belanja di pasar Kapuan. Pernah sih belanja di pasar merah, tapi juara banget karena memang ya pas ketepang ae nek dolan gune mae kadang kalau
apa jenis golek bensin. Ya, terus semangat, jalali lek Mas Goblom. Kata-kata hari ini, jangan pernah putus asa bahwa Allah Maha tahu dan Maha tahu yang terbaik buat kita. Jalali bismillah kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.